Klerilir tandure gelar sing paling abadi kuwi adalah Husnul Khotimah ngono. Mergo Husnul Khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ha iya. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun ghafur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sekali lagi, Cik Yo.
pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ramung ono ing TKP, ono ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan Nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Nah, Sepotono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing Saliman? kayak ndek bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong lo Mas Garai. Ngene lho. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Allah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan. Banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya to, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya to. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming lho lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya ya. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya to. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umpama ning kene iki selawatan ya to ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei selawatan, Dik. Upama sampean selawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono? Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Bisa. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madok Iso mik iso bosirah barang. Selawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Selawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu. Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya anggere cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dik. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Kok lagi gamelane bar iki musik wae. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangen.
Pasuruan. Semuneni Mas Akbar. Aku dicium-cium. Ora apa-apa. Tetap di situ, Dik, tetap di situ. Gosipul, gosipul, gosipul. Nggih. Mohon anu Monggo Gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang, niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh Cah, di foto. Di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Matur Nyanyi nuwun, mana yo? matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki Nggih, los nggih. nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Oh, baik. Pun matur nuwun Nggih, iki monggo. semangat semua. Nggih, Matur nggih. nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Nyapa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, Dalam kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah, Nyanyi apa? duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Winates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Gusipul bersama. Siang kantoro manising ati Setyaku bisa handuweni merangsang sikilmu Ditya Sulaksmi ora bisa dipisahno. Merdeka. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Katanya yo, bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Tarik ke?
setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya, yo jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon saarampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya terus, Mas ya. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan ya.